Dadi sepote nganggo gambyong, sepote nganggo gambyong. Ora kok sepote musik iki. Jadi Jawa ki ra ana sepot nganggo blendrong ya ana. Nah, iya. Ki mau sepote nganggo gambyong. Nok sugeng dalu genduk anakku Nandasari. Inggih wilujeng dalu Kanjeng Rama. Iya. Napa kok dawakne iki? Lah kersane nyeni ngoten. Guyu aku ngono apa piye kowe? Mboten. Kanjeng Rama. Kersane endah ngoten lho. Oh, ben endah. Nggih. Sampeyan mau rak nampa saka Hongkong. Oh nggih. Sawiran saka Mbak Fitria. Mbak Fitria Eka. Sakmenika nyambut wonten Hongkong. Asline rak Jember. Nggih, Tanggul Jember Rama. Iya. Sing dipundhut apa Cahayu? Ngersakaken ninggal katresnan. Oh iya. Diaturke panuwun aku ya matur suwun karo panjenengane Mbak Fitria kang saka Hongkong, ngono. Lewat saka YouTube terus panjenengane nyawer maringi Mbak Nanda, ngono. Karo aku. Nggih. Ya. Ora kurang saka pira, Nduk? Tukang jenengan sing nampi. Lho ora sing nampa rak ya kowe wong jenenge transferene nggonmu kok. Nggih. Nggih, pokoke matur sembah nuwun. Aya matur sembah nuwun. Mbak Fitria Eka mugi-mugi rezekine tansah kebak barokah nggih Rama. Teng mriku pinaringan sehat. Dadah karo Mbak Fitria lan kanca-kanca sing ana Hongkong. Muga-muga dongake lancar rezekine ya. Amin ya rabbal alamin. Ya coba aturno ya kuwi wujude tembang ninggal katresnan. Nggih. Sik tak bukane kok aku wae. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalaku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa yo tak suwun rina lan wengi Pregalono Gusti dicapai saka para anggon mopali bisa kumpul kaya dua ing uni tiga kali cah.
ning atiku nalika siramu apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti Sakananggonmu bali bisa kumpul kaya ing Bangku. Taun nata wicana tak anteni ing bojo ing trasno dalem mangko kebesane manggantung katon sliramu ae aja lali Jujur. awalingku